Jun tak omong pokoke kowe nek tuku teh celuk aja pisan-pisan tuku nek ngene warung Mbah Karni Bendo. Ana apa? Soale mbokku nek kula teh ning kono terus ya, Dik. Ketoke teh kadaluarsa kok. Mosok? Lah mosok aku gawe ora nek warna kuning-kuninge blas ki. Tenane. Iya, engko fotone tak kirim nyang kowe to tenang. Aku yo nggumu. Masuk teh kok ora nek kuning-kuning blas ki ketoke kadaluarsa kok teh celup. Iki info penting lho iki. Omong mbokmu ya. Aja entuk kulaan rono. Ya wis, engko tak omong mbokku. Soale aku wingi berkapusan sih. Kan kae Mbok Darmika kan ya dodol dawet. Anake ayu banget. Tak kira ki sing dodol ki anake. Lah jebul, bahasa tak parani mak petungul. Mbahne